Iki apane iki, Mas? Nyampur lah cepet nutup. Oh, heeh. Berarti pilar ya. Cepet nutup. Berarti diwenehi warna. Wis nganggo ukuran tapi ukurane semono ngerti dhewe kan, Mas. Ukurane ngerti kira-kira. Bariku iku apa pengaruh pengeras? Pengeras terus melamin. Tapi tetap serba nganggo saringan. Ben kotorannya ora mlebu, ora ora nyumpeli noksele. Terus diudek. Gedeng. Gedeng bro. Apa ya? Ora masalah. Sek perki so, angin-angin yo blas tanpa ngoso so. Sembung-sembungamu slang iki ya. Eh ra. Digawe apa so? Aduh aja. Aduh karo PTMI. Yo aslinya sih kayak PTMI yo kudune wis ora ngoso. Wong ana pekerjaane. Yo bener iki nganggo tenaga, cuma tetep nggunakno pikiran. Nganggu feeling. Masalahnya kudunin duwe keahlian khusus kanggo nyeteli sepete, kanggo ngetokno angine sepirong. Karena spontan. Tapi ya, Mas? Spontan, tapi pemikiran. Keren. Pikiran gerakan tangan sama. Wah, jos. Kasihlah ya api ini kok, Mas. Ngilang sak step ya. Ayo, masalah yo gelekan mau, Mas. Orang masalah ini sampel mesti untuk. Oh, sampel. Lah sampel order akeh sok ya padha anggere stepe padha. Ya tetep sama untuk mempercepat proses. Wow. Mempercepat proses. Engko balike padha ya, Mas ya. Jipan. Kayu jati. Mantap. Perasaan gerakan tangan wis kudune style padha salate. Harus imbang padha. Dadi sing digarepno ya ya niku. Wah, keren keren. Iki ora iso ngasih pol ya, Mas. Baterai kuntek kok. Nek ora apa-apa ya cukup ketok. Oh, ketok-ketok aku. Warnane langsung dadi. Kopi. Langsung. Just. Sip. Oke. Para fan-fan nganggo apa iki, Mas? Melamin apa ensil? Menggunakan melamin dengan cara disemprot. Pertama kali harus diamplas dulu. Setelah itu
tubuhnya dibersihkan.